Nah, jadi kali ini saya sedang berada di salah satu dusun terpencil, dusun paling ujung yang ada di Kabupaten Grobogan, Provinsi Jawa Tengah ya pemirsa. Nah, jadi desa ini tepat berada di tengah-tengah perkebunan jagung dan juga hutan jati ya pemirsa. Nah, jadi untuk akses jalannya seperti ini ya. Jalan utama menuju ke kampung ini ya. Nah, seperti inilah ya jalan kita untuk menuju ke rumah terpencil ya teman-teman. Rumah terpencil yang ada di tengah-tengah hutan ya. Jadi lokasi ini tepat berada di tengah hutan ya, perkampungan terpencil ya teman-teman, tepatnya kampung terpencil, kampung suku Jawa kuno ya, yang tinggal menetap di tengah-tengah hutan jati Jawa Tengah ya. Jadi motor saya tadi itu saya bawa masuk lewat hutan, melewati hamaran hutan jati sepanjang 5 kilo lebih ya teman-teman, untuk sampai ke lokasi rumah terpencil ini ya. Nah, tepatnya itu berada di depan sana ya perkampungannya teman-teman. Kampung suku Jawa ya, kampung suku Jawa yang hingga saat ini tinggal di tengah hutan ya teman-teman. Jadi di zaman sekarang ternyata masih ada dan masih tetap melestarikan adatnya ya teman-teman, tepatnya ya tinggal sendirian mencari ketenangan di tengah-tengah hutan ya. Nah,
Jadi jalan kondisi di tengah kampungnya itu seperti ini ya teman-teman. Jalan setapak berupa tanah ya, yang harus dilalui teman-teman. Nah, itu rumahnya ada di depan ya teman-teman. Kelihatan ya dari sini, salah satu rumah terpencil, rumah perkampungan yang ada di tengah hutan ya teman-teman. Jadi ini memang benar-benar real, nyata adanya rumah terpencil tinggal di tengah-tengah perkebunan ya teman-teman. Nah, kondisinya seperti ini ya rumahnya teman-teman. Jadi ini lokasi rumahnya ini tepat berada di tengah hutan jati ya. Dan di sekeliling area rumah ini tuh ada tanaman jagung ya teman-teman. Nah, itu ada tanaman jagung dan di sebelah sana itu sudah hutan ya. Memang ini lokasinya tepat berada di paling ujung ya teman-teman. Mbah, nembe masak mbah? Amit nggih mbah, gede melampah-melampah. Oh nggih Mas, jenengan pundi Mas? Kula nganu Semarang. Semarang Mas. Alhamdulillah, melampah-melampah jenengan. Niki mau teng griya kali sinten mbah? Iya Mbak mawon Mas. Iya. Nggih, Mbak Mas. Nembe nganu mbah masak berarti niku nggih mbah. Masak nggih Mas. Ya napa salah dugi niku Oh wae. nembe ngono. Mbah, damel tumbas uyah nggih mbah. Ya matur nuwun nggih Mas. Damel tumbas uyah nggih. Nggih, muga-muga paring sehat waras nggih Mas, nyambut gawe paring Amin lancar. mbah. Nggih Mas. Ya laki ambek mawon Mas, Oh. nggih masak. Kiambekan niku mbah. Nggih Mas, kula niku mboten enten-entange. Jadi kula meninggal menjang Mas. Gadah putra setunggal griya mriko Boyolali. Oh, teng Boyolali, Mbak. Nggih. Kula enten gubukan mriki ambek Mas. Berarti niki ngene, Mbak. Anu niku Teng tengah-tengah hutan nggih, Mbak. nggih tengah hutan Mas, kula niku nggih anu Pak Lurah niku mesake kula enten lan mriko nggih kiambekan Kiambekan nggih, tetanggane. Pindah mriki dicaket mriki, caket sumur mriku Mas. Nggih, gen supaya gampang lah. Nggih. Anu ngambil toyo nggih, Bu. Nggih, Mas. Oh, masake kiambek jenengan nggih mbah. Nggih. Beto gas napa beto Kalau kayu? nganu kaceng niku Mas. Oh, beto kajeng Oh, nggih. beto. Nggih, kayu. enten telungkung nggih. Terunggu nggih. Nggih, lah dia nggih jane anu nggih kuku Kang Mas dan mondok kliwet. Nggih, berarti niki griyonipun pun paling ujung nggih, paling pojok nggih mbah. Nggih, pojokan Mas. Mriko pun mboten enten griya melih nggih mbah. Mboten Mas, nggih kula niku ya mbak enten Alas hutan nggih. Tengah hutan nggih mbah rumah ini. Nggih. sampun buntu kalenan nggih. Nggih. Ya nang dia sampe Mas, kula niku mbek masak niku wau Mas. Tapi listrik pun enten. Nggih nyalur keng mriku kenging tangga Mas. Nggih, Mak. Kalau dereng enten listrik sen beto sentir niku. Nggih. Wau nek kula niku kuburan sentere Mas. Kuburan sentere niki kalih Pak RT niki Pak Lurah niku pendheke mriku nyalur tangga. Nyalur tangga. Nggih. Berarti nganu riyene dereng beto listrik nggih mbah. Dereng Mas. Jadi tasih jaman dulu. Nggih. Beto sentir niku. Nggih, nggih beran beto sentere niku Mas. Sentir niku nggih. Nggih sentere kula nggih tasih. Niku jagunge jenengan mbah. Mboten gadah Mas, tangga kula ya. Oh. Mboten gadah Mas. Oh nak kertas kula niku jenengan kalih nganu enten rencange. Mboten ki Sing- ambek mawon mau. Ya lu nggih nglintir ki ambek. Nggih. Ya anu nak ngomong-ngomong nggih tenggene tangga Mas. Tapi nak mriki nak pamane teng anu pasar nggih. Nggih tegal maling mriko Mas. Oh, jalan kaki, Bu. Nggih. Nggih. Makta ampah Mas. Napa? Nggih, tanggalan maling niku peken. Sampun pinten taun? Nggih. Sampun pinten taun jenengan teng mriki mbah? Niki nggih membiyen kan kalih taun. Oh, 2 tahun. Kalih taun. Berarti riyene griyone Ini nggih anu tumut lare mriko niku Mas. sing mriko. Nggih, mriko gajane lare. Lah niki kula dipindah Pak Lurah mriki, dicaketke mriki. Oh, cakep sini. Nggih. Ada toyo. Nggih, Enten toyane apa? nggih mriku niku Cedek, wau nggih. Mas, nggih.
kaya ning mriku wae. Oh, griyone tesih kayu nggih, Mbak niki nggih. Nggih, wong sing gedhek ya monggo mana. Nggih, ajeng semerep nggih, Mbak. Nggih. Oh, Niku Mas. griyone. Ada sing ngaten iki Mas. Griyonipun Mbah asmane Mbah sinten, Mbah? Mbah Wakiem. Mbah Wakiem nggih. Nggih. Niki Mas wong kene nggih lho. Nggih. Teng mondok. Kula nuwun. Mas, nggih monggo Mas. Oh, masake teng mriki nggih, Mbah. Nggih niki Mas. Anten tolongku niki Mas. Oh, masake teng mriki kados ngano nggih, Mbah. Kados jaman riyen nggih, Mbah, alami malah. Nggih ngaten iki Mas masake kula. Nggih nek mboten aten berantakan Mas. Sami mawon. Niki nembe masak sekul, Mbah. Nggih ngano sayur ngano niku ronden kates niku. Oh. Ronden kates. Undun kates. Tapi resik nggih Bu nggih rumahe nggih. Nggih. Resik. Resik Mbah jenengan sapon. Teng anu ngaten Resik. ngaten Mas. Rapi nggih Bu. Nggih nek berantakan Mas. Jadi masake tesih kaya jaman riyen nggih. Nggih. Saya gunake terungku ngoten Nggih niku, telungku niku Mas. Oh, masake Mas sembet tungku. Nggih telungku. Kayune pados teng hutan. Nggih teng hutan mriku Mas. Nggih ngaten iki ngaten iki nggih. Oh, niku damel teko air bersih nggih Bu kentong. Niku Mas. Tileme teng mriki nggih, Mbah. Nggih mriku niku Mas. Biasa saline Mas. Umur saline Mas. Oh, berarti pun mriko pun boten enten griya meleh nggih, Mbah. Boten tenang Mas. Bon- Nggih kula nang kula ki ambek mandhet iki niki. Pun nganu nggih, Mbah. Pun buntu nggih, Mbah. Pun untuk Mas. Nek boten enten memedi Mbah jenengan teng mriki ambek. Nggih mboten Oh. enten nggih mak. Anu niku napa manuk niku. Manuk nggih. Nak dalu rame ya Mas mriku niku Oh. jaduk-jaduk ngoten niku. Mas. Manuk anu nggih, Manuk nang niku. Napa Sing- niku? cerabek. Nggih, niku. Asane ngendalu nggih niku, Mas. Ning adem teng mriki Mbah malah. Nggih, Anu silir nggih. lumayan, Mas. Ada. Lemai atas nggih, Pak. Oh. Ajeng tanam jagung napa ngono niki, Pak? Pantun nangke. Oh, pantun nggih. Nggih. Saya tradisional nggih Pak nggih. Nggih. Saya anu. Jaman biyen Pak, saya beto sapi nggih. Nggih. Niki lembune ngono nggih, Pak. Pun dilatih riyen ngeten iki, Pak. Pun. Oh. Lah nak dilatih nggih. Tidak saged to. Dereng saged iki, Pak. Nah, ini Sendiri. nggih. Niki Pak. Nggih. Yo mulai ngeri riyen. Nggih, Pak, mangir riyen, Niki Pak. Pak nggih. Nah, jadi seperti ini ya pemirsa cara mengolah lahan Yo. pertanian di desa ya. Yo. Gitu. Yo. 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 Nah, ini jadi Ah, Alat. ramai. Yo. lokunya ini menggunakan kayu ya dan kemudian ditarik menggunakan sapi seperti ini ya. Ya, ya, ya. Yo, terus. Yo. Duduk. Yo. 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 Yo, masih boleh pundi? Kula nganu, Pak, bringin ajeng teng watu nganu niku, Pak. Betul. Nggih. Oke, betul kok. Nggih, sih. Nggih, sih. Nggih. Duduk. Nah, jadi ini diarahkan misalnya ini sapinya diarahkan untuk mengolah lahan lupu ya. Yo. Kalau Kira ini rentang ngaten iku mangke diwuri diambil anu wuri ngoten mawon. Betul betul di ngeten nggih. Yo.
Berarti nganu nggih Pak, teko nganu diwuri ngeten iki mengke nggih. Tetep pantun. Nggih, nek ngene jenengan di lokurien nggih. Yo. Jadi seperti ini ya pemirsa, kehidupan salah satu warga di desa ya. Ini mengolah lahannya masih tradisional ya caranya, masih menggunakan sapi. Ini ya, ini sudah sangat jarang dan langka ya. Ternyata di zaman modern seperti ini masih ada ya cara mengolah lahan masih tetap bertahan menggunakan sapi seperti ini ya. Nah ini sedang membrujul ya sapinya teman-teman. Nggih. Nak jenengan mboten nate beto traktor nggih, Pak? Mboten nate beto traktor jenengan nggih. Oh. Oh, gini jenengan gubuk mriko nggih. Nggih. Nah, niki jenengan nganu geni tiyang nggih, Pak. Kerja. Ning sanjange sae diluku ngenten iki kalih traktor, Pak. Iya. Traktor niku namungan. Nggih. Namun itu arah-arah terus digecok ngoten aku. Mengke Anu kelihatan mboten anu. tanemane niku nganu, Pak, sae ngenten iki. Sapi. Anu saged lapis. Di jemuni riyen sapine, Pak. Nggih, jamune nggih suket niku wae. Oh. Pakani biasa ngoten jane nggih enten jamune mboten nate nek jamu. Mboten nganu, Pak, sukani jamu ndek bebek biasane iki, Pak. Jane nggih enten. Oh, sapi liar, sapi alasan. Oh, niki sapi Niki. alasan. Nggih maksudnya mboten nate ya mangsul. Oh. Mangsul nggih nak setahun pisan ngoten iki. Mangsul niku nak jamune berdiri ngene tok. Mengke di nganu nggih, Pak, di Pun rapuan sale nyebut nggih. Kuwi lek ketong wono. Oh. Ngoten. Teng wono ngandhap mriko nggih, Pak. Nggih. Ning enten kandange nggih, Pak. Kandhane nggih ngadep kowe ngoten awan wono. Oh. So nggih dini kebiri. Nek malah sehat mboten enten penyakit PMK nganu sing kados sapi-sapi sakniki nggih, Pak. Nggih. Yo penyakit opo. Niku PMK, Pak, sing kuku kalih kulit. Wong klothok sangat jo abuh. Nggih. Ngoten nika. Regilen ngoten to. Nak mriki mboten enten nggih, Pak. Sampai sapi di wono niku kok nek kita mah. Nggih, rada tegas. Oh, nggih. Kok sing sapi sapane ke wono niku. Babae diliarke ngoten lho. Diliarke nggih, Pak. Iki kita buri, tunggone nek mboten ate nyok langsung. Mboten wangsul. Nyata niku ora kandang, niku jenenge tapi kandang mboten ate nyok medal niku. Sapi kandang nggih. Nggih, tapi kandang mboten ate nyok medal. Ya iki kok kalau arane sapi liar niku nak sonten di ngono ta. Berarti nganu nggih, Pak. Sonten anu pun wengi mirip jam niku tantang terus ya wangsul. Nggih. Mboten ngrumputke nggih, Pak, nak diliarke nggih. Nggih, mboten. Dan iki mangke nak sonten kula yepe ngisor jati niku. Oh, ngisor jati mriko. Dilandu. Nggih randu niku nggih. Nggih. Niku nek enten jatine lare. Nggih. Lah niku sing kalih teng Berarti niki mungkin di dugi mriko nggih, Pak, dibrujul ngenten niki nggih. niku. Oh, kacang ijo nggih. Kacange niku dene pun dene wong bijak ya. Oh, batasnya kok mboten gelengan ngenten niki nggih, Pak, mriko nggih. Asale wali ngaku kok iki selbar. Oh, Selbar niku jadi yang tunggal. yang tunggal. Tadi yang kalih jadi paru. Terus diparuh nggih, Pak. Dan yang kalih gitu. Niki gede sapi jalur penganu, Pak, jenengan, Pak, sing jalur sapi niki. Gede wong niki sing api iki ati dimah kula pacelke wingi. Oh. Bisa macam kita beri sini juga. Ya, bukan tuh sapi jalur. Biasanya sing nyung sapi jalur itu pulau. Nggih. Di